Masya Allah, tabarakallah, penontonnya luar biasa mbak. Sesuk wis kebuak sing nonton iki. Mumpun aku semene banyak padha ora-ora. Kalau jatuh gerak-gerak iki. Oh GoFood to Bu, ya ampun. Nggih, mereka marak soal angka KPK le. Aku sepisan beda. Bayar single kalau wingi tahun wingi jenengan kali. Pendek aku kayak lali aku sih. Mau menikah ganti suasana hari ini nyuanakan grup dari Panggul Semanggul Laras dan Indra di kopi marak soan sinarengan konsep-konsep di grup diceritakan tentang Mas. Oh saking niki mbak diceritakan di Mas klien ya. Oh kalian oh ya wis pokoke kene nggih. Ingkang batin derek ndedonga kanggo masyarakat wonten ing Laladan Karangduwet ugi tokoh masyarakat wonten ing Karangduwet mugi-mugi saged lancar adicara sintan siang nganti sintan siang dumugi salajengipun matur nuwun ya. Laladan salajengipun apa menika? Ha iki yo mburi pokoke terus nek sesuai keyakinan masing-masing ki apik kok, Mbak. Ana sing ngalor, ana sing ngidul padha ya. Biasane gawe tekek kok ngetrek to, Mas.
Orang payu TGE mbak wis dioprek-oprek nang kowe to mbak ngono kae iki mau grusak-grusus sliramu ki kok ya piye gawan kotak kok ya ngangkat randang ki piye lho Nduk Aku mau kudanan. oh kudanan padahal jenengan ki nek kudanan gampang adan yo sikil sak kawin